Napa kula milih produk kopi nggih menika produk kopi menika tenggen khususipun teng Dusun Windusari menika petaninipun nggih menika sangat kathahipun nanem kopi tur dereng enten sing produksi. Lajeng kula berinisiatif memproduksi kopi ingkang kula namani nggih menika kopi Robusta Gunung Windu. Alhamdulillah saged dicintai masyarakat, ugi saged dipasaraken. Jenis ingkang kula tanem teng mriki nggih menika Robusta Arabica. Saking penanaman ngantos produksi nggih menika dibantu kalian rencang-rencang kula nggih menika ingkang saged kerja teng mriki. Amargi nek ming kiambang mboten saged. Selain kopi nggih menika teng mriki enten produk nggih menika kula produksi nggih menika gula aren. Niki gula aren organik niki termasuk gula semut. Terus enten meleh jahe gula aren. Produk ingkang paling diminati saat ini teng mriki nggih menika kopi Gunung Windu. Kangge pemasaran produk kula nggih menika sameneika namung nggih ibarate napa teng pasar tradisional, terus teng toko oleh-oleh. Momen paling terkesan nggih menika bahwa kopi Robusta Gunung Windu nate tumut cuping kopi Nusantara wonten ing Semarang kirang langkungipun April 2019 inggih menika saged termasuk 5 besar kangge kopi Robusta Gunung Windu saged nomor setunggal. Inggih menika saged dipun minati kalian Australia untuk permintaan 1 ton. Kendalane nggih menika kangge pemasaran amargi sameneika kathahe pemasaran online kangge teng mriki amargi sinyalipun boten enten kangge pemasaran sangat berkurang. Kendala lain nggih menika peralatan kangge roasting segalanipun nggih menika kula tasih roasting ing teng Wonosobo amargi kula tasih sangat manual. Harapanipun saged wonten buka cabang wonten ing sanes Dusun Windusari menika kula kepengin buka wonten ing pinggir adosan ingkang saged kangge pemasaran saged sae. Kula pesen monggo kalian rencang-rencang kula monggo sami ampun patah semangat memproduksi kopi amargi kopi kedepanipun insyaallah saged sae tumrap reginipun ugi saged nambahi ekonomi kerakyatan.